Permisi, selamat sore, Bapak, Ibu, mohon maaf mengganggu waktunya sebentar. Apabila Anda mengerjakan aktivitas, tolong diberhentikan sejenak. Ibu yang lagi masak, tolong kompornya dimatikan dulu, Bu. Lihat penampilan kami. Ada suara emasnya, Mas Beni. Nanti apabila Anda berkenan, tolong dong kasih uang sedikit aja, nggak apa-apa. Yang receh, bahkan kalau ada ribuan, lebih bagus, Bu. Musik. Beh, sak ya mene wong aman nek pengen wolu dhewe. Aduh, nek mitul. Mbak, tumbas bensin. Iya mbak, sama juga dewe. Alam mbak, gak apa-apa, timbangannya gak disusui eh. Kuy ay. Iya, kok kowe iki lek gak blayan, gurunya ke Mak Dik. Berani banget. Jangan kuwi. Oh alah, tibake kowe to, Jot. Tul. Burane ya, Mbak ya. Aku tak dhisik ya, Tul ya. Lah nyang ndi kesusumen iki? Aku selak semayan karo wong. Tadi saya ya. Permisi, selamat siang. Mohon maaf, Bu. Kami pengamen jalanan, mengganggu waktunya sebentar. Terima kasih. Permisi, kami pengamen jalanan. Alhamdulillah, selamat. Ganggu menyebut gaya. Restor dulu, muncul balik nih. Mas J. Dulu bukan, Mas J. Cak kuwi legek nyapo iki lho. J. Wis to, Jot, kowe iki rasa selintutan. Aku luwih seru lek kowe iki ngamen. Sopo to, Dul, sing ngamen iki? Lah wong genah kowe mlebu metu omahe wong nek kuwi ngono aku latihan mental, Dul. Are tak gawe pentas esuk mben kuwi lho. Terus gawe apa pentasne endi? Wah, kuwi iki jan ketinggalan info, Dul. Kafe song langganan aku kuwi ngono ngenekne lomba karaoke. Walah, Jot. Terus-terusno wae lek dolanan purel, lek ra kadol omahmu pengen roh aku. Ora mungkin, Dul, aku sampai adol omah iki. Lah kok iso? Lah omahku lho wis tak adol ket mbiyen iki, Dul. Lah dalah, lek tenan to. Kowe ben wis tau tak omongi to, Jot. Dadi wong iki sing setiti ngati-ngati, malah kecantol penyanyi. Akhire yo wis ngene iki. Yo ora ri? Yo ri. Kok ri to, Jot? Lah omongi ke jenengmu Mintul Sundari. Wah, kuwi ngelih-ngelih jenenge wong.
Dengaran belanjaanmu timang lo sak itik ram tol. Patra kimang aku belanja mek sak itik njot. Apa to wi? Kopi ABC siap minum, Jot. Kuwi kopi apa kok gak nggae gelas sih? Kowe kok mesti protes dhisik. Nyok iki jajalen lagi okomen. Weh, motoku malah padang, Dul. Jangan tak akoni, Dul. Kopimu iki pancen yahut. Lagi ngerasa nih kasih hati tenjet. Yo kuwi kopi ABC siap minum mi. Kopi kemasan sing lagi digandrungi cah nom-noman saiki. Sejene bentuke sing praktis, kuwi lho yo pawe nak digonyang dindi. Lalek sing mbok gawa kuwi, kopi ABC rasa cokomal kopi. Sing terbuat teko biji kopi pilihan dan coklat Afrika njot. Piye? Lah nek sing kuwi? Lah nek sing iki kopi ABC rasa kopi susu. Terbuat dari biji kopi Brazil terus susune impor langsung teko New Zealand ngono lho njot. Piyu lah bahane ngumuri ngeri kabeh nok Dul. Mesti larang iki regane. Kowe aja salah njot. Bener bahane patah berkualitas dhuwur pol. Tapi kopi ABC iki hargane le terjangkau. Kowe wis iso gaya, yo iso ngrasake kopi kekinian. Murah tenan regane Dul ya. Yo iki jenenge minuman harga angkringan tapi kualitas restoran. Lah makane kuwi aku seneng blonjo kopi ABC iki. Wong biasa-biasae kuat tuku njot. Julaya. Ngger sore nggon warungmu rewame bocah nom-noman. Iki to rahasiane. Domong yo. Dul, tak omongi ya. Piye njot? Warungmu saiki lak bocah nom-noman lho. Cara kowe gelem ngupur loro ae lho. Tak jamin koyomu mesti mundak tak karo karuan. Heeh, purul ingon-ingonanmu kuwi to sing mbok tawakne aku. Kuwi iki saiki wis dadi kere, pangangengkel ae. Kowe lek kena tak omongi yo njot, mulai saiki kowe gak usah sobo songsongan. Apa maneh dolanan purul? Uang nuruti seneng kuwi ora enek enteke. Terus-terus no wele pengen kere selawase. Patra wong seneng ki larang regane, Dul. Masih aku entek-entekan adol omah sampe dadi kere, ora masalah. Sing penting aku bahagia, seneng bendino awur purel. Ngono ya, Jot. Piye to, Dul iki? Lah terus pas awakmu seneng-seneng karo purel ngono kuwi, mosok belas ra mikir bojomu. Bojo piye to, Dul? Bujui nomor 27 sing pentingi purel. Hidup purel. Itu bujuku. Hidup purel. Bujuku. Purel. Bujuku kula purel. Kowe kan dhisik wis tau tak omong to. Kok marahi bojo kranggenah. Oh dancuk iki bangane nyalani aku to, wei. Dancuk dhewe. Dek, lawangnya bukaan saya tau, Dek. Dek, tiwo. Beh, jadinya nyapa tadi? Lo kok panggang goleknya aku, weh? Murah, Dek, aku ya rapi takok. Maaf, ini Pak Mantri, Reni, sopo ya yang lorok?
Dik. Dik riwo. Dik. Dik. Beh, sampeyane piye to? Ditakoni Mas Kidi kok meneng ae. Sing lara lho sapa? Bapak di sing lara. Lara apa, Dik, Bapak? Nek jarine Pak Mantri kemang, Pak kena amnesia, Di. Heh? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yus nak ngono, aku tak nang masjid dhisik, Dik ya. Heh? Lah nyapa kok ning masjid iki? Yo tak siarne to, Dik. Kok nak wong padha bedah terjo. Terus sing layat Bapak sapa? Heh. Kowe dhewe iki to sing dilayat. Kok isone ngomong kaya ngono. Rumangsamu wong kepaten ye. Lah jerene sampean mang, Bapak wis tutup usia to, Dik? Amnesia, Di. Kok pangah pekok e to? Lah amnesia penyakit apa to, Dik? Kok lagi krungu iki aku. Amnesia ki hilang ingatan, Di. Kok iso ilang iki? Ilange terus nanti, Dik. Ilang ning tegalan kono lho. Sing ilang ingatane ya Allah. Ya wis, aku terang ngene Bapak, Dik, tak inguke wonge. Bapak nanti, Dik. Gandane Kang Sekar Gadung kelawan kembang menor. Sopo Kang Dadyaranmu? Yen kowe pengin tepung marang aku Raden Raget Kusumo. Wani karo aku, apa sing tak deni? Kae lo di wonge, Pak. Deloken. Jengkleh kandhamu mati dening aku. Lang wis kelakon tak rentek jasmu sing budak iki ya. Padahal wayange jenek sing budak iki, Dik. Pancen larane Pak ki wis ngono kuwi, maklum. Lang. Aduh yong, aduh piye mati aku. Dik, Bapak kok malah kaya ngono to? Lah ya mangkane kuwi. Aku nyawangi ra mentolo di ngesakne. Yo. Piye, Pak? Beh, kok panggah kowe to? Iki nyapa to kok ning kene ndang ali kono lho. Aku nyeluk anakku wedok kae lho. Entak sudang, entak sudang, entak. Tiba-tiba amnesia ini Bapak ini parah tadi. Masa aku dikira sampean ini? Wis to, Dik. Samane sing tenang, sing sabar, sing tegar. Sing kabeh sampean rasane saiki lho. Aku yo mlong rasane, Dik. Mbok kira ora. Lah memang kan yo dhewe to, Dik. Aku sing anak kandunge lho sampe Pak Lali. Wis, ora nangis. Aku paham kok, Dik. Pokok selalu kudu yakin nek Bapak bakal iso mari. Tapi ki piye to di carane? Wis ngene, Dik. Saman mangan roh dhewe to.
bapak ngira aku sampean. Lah sementara aku tak dadi sampean anake. Sopo ngerti? Alon-alon bapak iso mari. Ngono ya, Di. Yo iya ta, Dik, wis piye meh? Matur suwun ya. Sampeyan gak lemu ngono, Dik. Bapaknya sampean kuwi yo bapakku. Paham? Duk. Kok suwi menyapa to? Jikono sengkuni ning jero koran iki lho. Lah kalau bapak wis celuk-celuk, ndang rono wong iku selak nesu. Bapake piye to, Dik? Sengkuni kok nang jero koran. Bapak teranggone ning kono. Wis sak ono. Lho Pak sengkunine. Eh kene kene entang. Beh, iki piye to bocah wedok ayu-ayu panggah senengane nggae sandhangane bocah lanang ae. Salino kana lho, sandhangmu lak ya akeh to. Nggae ora kanyar, nak nukone Pak Endingane kana lho. Ndang. Malah lingak-linguk koyo kethek. Ndang Salino. Nggih, Pak. Dik, aku karo bapak kon gawe roki. Ya ora apa-apa to, Di. Turut ana karepe, Pak. Sik ya, tak golekane sik klambine. Ya, Dik. Beh, kok aneh-aneh. Ngongkol nyari kuwi gek geni yo to. Di, iki Di. Kira, pamine. Yo, Dik. Cil. Bener toh gendut kuwi lewat kene. Pokok sing golek gendut lewat kene langsung ndang jolonen. Urung cuk. Urung ta, Bos. Pokok iso ra iso bengku gendut kudu keteko. Cangkemmu ra iso meneng ta, Bos. Kene lho daerah kekuasaanku. Oke. Ini telah gendeng dan rasti akawan belas. Wis roh kancane kecekel kudune ndang melok menyerahkan diri ngono apa piye? Ora. Apa, Bos? Malah aku ditinggal mlayu. Terah kanca asu. Bos, kok ngger? Ngger, Bos? Bos. Lepas. Apa ki? Apa ki? Lah nyapa lebas sing medhon iki? Medun matamu kowe. Bos, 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 bos. Ampun, Bos. Bos, ampun, Bos. Duh.
Piye to, Bos, ana wong ceblok gabok tampani. Lah kowe yo pekok wong kon jolo gendut malah ndasku sembok jolo. Woblok. Aduh dancuk. Tangga salah to, Bos. Anjir. Bos. Bos, ngenteni. Bos. Orangnya bocah tuh yuk. Ayo menantang ke ya. Ayo. Eh, Le. Napa, Le? Piye to bal-balan kok renek kipere ya kurang sip. Ono, Le. Ya iya to. Wis dolan ono neh tak kiperane. Oke, ayo ayo. Gancok, kok geding aku. Biar aja ini gocak bal-balan kita telek. Tapi ini piye to lek, tadi ini berdelongap, delongap kaya ono. Oh iya. Iya lek, siap? Mas lek. Ama aja lek aneh lho tol. Iya ya, tenang ya toh. Oke, siap ya. Oke, ayo. Pun pak. Ya ini kan yo pantes tondu di sawang kaya bocah wedok tenan. Loh, tiba-tiba awak entah tuan tondu. Ngono kok yo ora kabar-kabar. Pak E pengen tato kat biyen raruh nggone. Sok menawa kowe pengen tambah tato, Pak E dijak lo ya. Iya, Pak. Capile ya dicepot no, pijit to, ayo-ayo nggae capil iki. Capil kok kopok ngene kok digawe to, cepoten. Ngono to. Janayu ne, anak enggalino Janayu tenan. Entang nek, entang nang. Jeng dideteng. Jeng nang dideteng. Jeng nang dideteng. Jeng nang dideteng. Jeng nang dideteng. Eh, saking munyer. Jeng nang dideteng. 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 Ya. Tuh, eh, lo kok jalan.
Mikir, tak tulungane dhewe anakku. Piye to ki? Aduh. Iki piye to, Nduk? Joget sing alon-alon malah koyo maling. Wis to, Nduk, wis ora usah belajar nyuget-nyuget ngono kuwi. Kowe iki kabotan gendalo. Gendalo to, Pak? Kabotan bokong. Ya, aku kelingan. Beke nak tau pengin belajar nyindir to, Dok? Pak. Pas. Kowe engko sing nyindeni, Pak e sing dalang, ya? Ayo, Pak. Tapi yo kuwi nduk uga entuk ngawur. Wong nyinden kuwi anggitmu ketoke ngono ning akeh tatanane, akeh aturane. Jajal, piye carane nduk sinden? Tak deloke. Ngene, Pak. Beh. Piye to, wong sinden ndodo kaya bandar utuk. Minggir tak warai, sawang, jom cepake. Aku saiki sing ngene, ya. Dadi iki iso luwes. Nah, terus dodo ngene, gantos ngawur. Nah, sikil dikenekne, iki ganjel silit. Oh iya, Pak. Iya. Weh, jajal nang diterokne. Jebule sinden gundul iki kok yo ayu ya nduk ya. Nah, pas Pak iki kondalang, pas suluk, kowe kudu gendeng, ya. Piye Pak iki? Pokoke Pak e begitu suluk, ong, melu langsung ngene. Kones kones. Wes nah. Ya? Iya Pak. Ya. Kones, kones. Aduh, piye to? Ungrong. Pak e ben ong sik lagi kones kowe. Kones, kones. Nadamu kerendan, kendean. Wijane sinden po buta to? Kurang dhuwur. Apa? Ha, disetek ne. Oh. Ya ampun. Nah ngono kuwi jenenge ya kedhuwuran. Pak. Gak bakat kowe dadi sindan. Melo tebang kana lho. Wis, pijetone Pak e. Dialang katisuk sampe ki mengrung laut belas aku. Blah. Pijane dialang kok kulit batu. Kok ana laute barang. Iki jane mijeti pongiliki tik to nduk. Kok kurih rame. Kurang jetep to, Pak? Ya iya, kurang jetep, jetepno ben krasa ngono lho. Beh. Kulit nak kulit badak yo ngene iki. Nak kurang krasa ngurepno tengah ratan ngono lho. Gak apa-apa, Dik. Ki mang aku betot sikile bapak. Lek kok lunyu, ya kira ngrusot to. Beh, piye nah to, Pak? Iki piye to, Nduk? Wong kon mijeti wong tuwek malah mbok tinggal keluyuran. Piye to ki? Wis ngene rasah mbok tutuke nek mujeti aku tuas remuk awakku. Tangan koyo robot. Mending saiki tukono jamu pake yo. Jamu pegelinu ndoke pitu. Ndok apa kuwi, Pak? Ndok gluduk, Nduk.
ya ndek pitik toh. Sabar ya, Di. Iya, Dik, gak apa-apa. Tak rewang koyo ngene iki lho, demi sampean. Arep nyapa kowe? Ngeterne Dik tiwuk tumbas jamu, Pak No. Ora usah. Kowe nek wis tak omongi bolak-balik to. Rasah nyedek-nyedek ya anakku. Anakku bener ndase gundul. Tapi ayu bocah kuwi. Lah, bocah kuwi arep tak olehne calon bojo sing mapan, sing sugih. Ora koyo kowe ngono kuwi, ra jelas ngono kuwi. Di, awakmu budal dhewe ya? Iya, Dik, gak apa-apa. Wes, bujara dhewe, Nduk. Nggih, Pak. Masa udan? Udan kok gini dok tapi? Oh, patali sunggokong bagi mimpi bae. Awas! Gasmu kuwi. Ini iki gara-gara kowe malah kehilangan jejak. King golek sampai bos Waginem komplain ae dhewe ora bayaran malah nyonyor. Hei, Lek. Ya boleh. Kamu gak ngerti gendut to, Lek? Roh lelek gendut, tapi lek penyok roh. Nanti bocah penyok. Oke. Oh, tiba emanak dek kono to ketek. Patra jaluk disogrok silite. Sik to bos, iki gak kena diselesaikan secara kekeluargaan to bos. Lah keluargamu lo sak umbruk, kok tuwas kemruwek. Piye, bos? Ya. Martosun bos ya? Podo. Lembang nang diketek ya, Bang. Bos. Bos. Wih, patrah anak buah pek
kok isine mak nyusah ne tok. Ayo dang metu. Piye to bos kok panggah salah. Ayo dang tangi. Eh, awasno lo yo. Sorry bos. Sorry matamu wi. Oh, asu wi. Matane ora melek ke jene. Piye bos? Ana grebekan. Ora. Cok, anduk mlayu-mlayu nyapa? Aku mlayu iki mergo digodhak cah gendeng kalau bos. Ndi wonge? Kae lho. Bahaya kendak cekelen samar kulek ngamuk bacok cah cilik kengko. Ayo dicekel ya. Ayo. Pakno. Nyapa to mangang bokonku jamu iki? Lore kok yo milih amnesia. Penyakit liyane kan jek akeh to. Koyo darah tinggi, stroke ringan, kencing manis, diabetes, HIV, sipilis, batu ginjal, ginjal batu. Apa ginjal-ginjal tok kan yo kenek tok. Apa rasa loro ae langsung mati. Malah apik. Kok gumun aku. Lah, nak tenan tok. Walah, yo, kaya apa semena wakku. Duh, calon istriku kok sudah di sini. Ya Allah, terima kasih ya Allah, engkau telah mengirimkan judu buatku. Sayangku, di sini kok gak gugah AA toh. AA yo kangen lo. Bikin adik kecil yuk. Aja tuh. Enggak, kok enggak sakit.